kerasa mumet, duit karis sithik. Wis tak ojo kuwatir, ayo melaku. Aku duwe rekomendasi. Saka pertigaan sekolah Miftahul Falah belok nengen. Terus lurus wae melu dalan nganti liwati SPBU dhewe. Sakwise ngliwati SPBU dhewe isih lurus maneh. Lurus sithik mengko menggok nyiwa. Panggonane pas ning ngarep toko Arijaya Sendono Dawe. Iki lho rekomendasi kebab ing Kudus sing menune akeh lan regane cocok kanggo kantong. Wong Kudus mesti ora lali karo kebab siji iki. Nanging yen kowe durung ngerti tak kenalake, jenenge kebab Diva. Saben dina mesti rame amarga kebab iki pancen murah banget. Regane wiwit 10.000 wae, nganti sing paling larang 20.000 kanthi ukuran sing wis mesti gedhe. Nah, ing kene aku pesen kebab mini. Isine nganggo daging premium sing wis dipanggang nganggo geni sing wis mesti matenge. Lan uga irisan selada sing wis mesti resike. Isine uga dilengkapi karo aneka saus tomat, saus pedes lan mayones miturut penjalukmu. Dadi kowe sing agak seneng pedes, uga oleh njaluk marang bakule. Aja wedi ya, amarga bakule ing kene ramah-ramah. Lagi wae dipanaske, ampune wis mripit tekan ngendi-ngendi. Saliyane kuwi, ing kene uga aneka menu liyane sing bisa kowe coba, kaya jus buah, burger, lan aneka sosis-sosisan.